Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Wa qad qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Hari saya kamulia kita sampun mengkaji beberapa dosa-dosa besar, di antawisipun menika syirik, membunuh, sihir, ninggal salat, mboten nekakaken zakat, menika adalah dosa-dosa besar. Salajengipun nggih menika duraka dumateng tiyang sepak, menika termasuk dosa besar. Sehingga nalikanipun suatu saat sahabat niku tangga, ya Rasulullah, napa dosa sing paling ageng niku? Nabi jawab, inggih menika syirik billah, syirik kelawan Allah mangken ngoten uququl walidain, yaiku duraka menentang terhadap orang tua. Mila saking menika duraka terhadap orang tua menika termasuk kewajiban ingkang kedah kula sedaya laksanaken. Menawi kita langgar menika dosane nggih ageng sanget. Dawuhipun Allah wonten surat Al-Isra ayat 23, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Lan Allah wis netepake yen aja nyembah kejaba Allah tok, wa bil walidaini ihsana, lan kelawan tuwa loro supaya ihsanan gawe bagus. Dadi nek hasan niku sae, tapi nek ihsanan gawe bagus temenan. Mila saking menika wonten hadis qala Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, jaa a'rabiyyun faqala ya Rasulullah madzal kaba'ir? Qala al-israku billah, qala summa madza? Qala summa uququl walidain, summa madza? Qala yaminul ghumus. Jadi Abdullah bin Umar nerangkan suatu saat enten tiang desa Arab niku dumugi dumateng Rasulullah, ya Rasulullah, napa dosa sing paling ageng? Nabi jawab, al-israku billah, syirik kelawan Allah. Summa madza? Nuli napa? Summa uququl walidain, nuli duraka dumateng tiang sepuh kalih. Dados aturanipun Allah, ojo sirik lan kelawan tuwa loro supaya ihsanan gawe bagus temenan. Imma yablughanna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin. Ana kalane ana sanding sira iku dalam keadaan kibar niku tuwa ingkang sanget. Tuwa nek nemen akhir dadi pikun. Ahaduma alqilahuma salah sijine utawa karo-karone. Fala taqul lahumā uffin. Aja ngucapake marang wong tuwa loro niku wau kalimat uffin. Niku kalimat sing sakjane nggih mboten terlalu kasar. Dados misale muni moh niku pun termasuk uququl walidain. Na'udzubillahi min wala tanharhumā, lan ojo ngasam keras dumateng tiyang sepuh kalih. Wa qul lahumā qawlan karīmā, ngucapa kelawan ucapan sing apik. Dados kadang tiyang sepuh niku nek pun nemen tuwane niku akhire dadi pikun. Kalau kelingan sinten Pak Haji sinten? Astagfirullahaladzim. Niku wong tuane niku
aku lho guru dikai mangan karo Kak Jisurno jare ngoten. Padahal mantun mangan ngoten. Lah nek niku mboten sabar nggih geger. Mergo nggih pun apa? Ampun pikun ngoten. Kadang-kadang ngoten niku. Jare gak tau dikai mangan padahal sintas mangan. Ngoten. Lah nek tiyane kok mboten apa sabar nggih gegeran kali wong tuane sampai keplak-keplakan ngoten. Iki kados sing ten YouTube niku. Dadi wong tuane diusir teko omahe. Ayo wong tuane dhewe omah-omahe wong tuane kok malah diusir kados ngoten niku wae. Dadi kelawan wong tua loro supaya ihsanan ing hale gawe bagus temenan. Ayat itu terangkan wonten surat Al-Ankabut ayat 8 wa wasana insana biwalidayhi husna. Nah ini kau ihsana nek ten mriki kalimate husna. Wa in jahadaka litusyrika bi ma laisa laka bi ilmun fala tutihuma ilayya marji'ukum fa unabbiukum bima kuntum ta'malun. Dadah wonten surat Al-Ankabut ayat 8. Lan ingsun wasiat Allah wasiat marang manungsa biwalidayhi husna lan wong tuwa loro supaya gawe bagus. Wa in jahadaka litusyrika bi ma laisa bi ilmun fala tutihuma. Kadang-kadang tiang sepuh niku gadai keyakinan, gadai napa kepercayaan ingkang ternyata tangriku mengandung kesirikan. Lah misalnya diajak nanggone kesirikan, fala tuti, maka aja nuruti. Wa kullu fala tuti huma, maka aja ngetutake. Empun di napa? Dituruti. Terus wonten surat Luqman wa ijahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bi ilmun fala tutihuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Ayat ke-15 surat Luqman. Lamun wong tuwa loro niku jahadakan nemen-nemen ala an tusyrika bi supaya sirik supaya melakukan kesirikan malai salaka bi ilmun sing mboten sembarang ilmu ini fala tutihuma maka aja diikuti senajan gak diikuti wasahibuma fid dunya ma'rufa senajan wong tuwane niku wae musyrik tapi kedah dikancani kelawan cara sing apik. Jadi masalah akidah masing-masing tapi masalah pergaulan tetap kedah saya mila saking menikah salah satu dari garwanipun Rasulullah menikah tangga dumateng Nabi ya napa Nabi bab ibu kula niku tasih musyrik napa ta kula nggih tetep berbuat sae ngoten. Tapi Nabi nggih sesuai kalian napa ayat nika wau pilih senajan wong tua niku nglakoni syirik kita tetap kudu berbuat baik dumateng tiang sepuh. Menikah adalah apa? Kewajiban anak dumateng tiang sepuh. Dados wasiatipun sinten? Luqman dumateng anake wa wasana insana biwalidayhi hamalahum wahnan ala walid fasal fi amin aniskurli waliwalidayka. Yen supaya syukur marang ingsun waliwalidayka lan mari wong tuwa loro. Surah Luqman ayat 14. Dadi syukur dumateng Allah, syukur dumateng tiyang sepuh kalih. Dadi dijejeraken syukur nang Allah, syukur nang wong tuwa. Dadi kedukane masyaallah wong tuwa niku. Jadi sampai mulane istilah wong Jawa niku pangeran katon, mboten. Dadi pangeran sing ketok. Sebab napa? Napa istilahnya? Wong ridhone Allah tergantung ridhoe wong tua suhtuwa fi suhtil walidain.
kemurkaane Allah ing dalem kemurkaane wong tuwa loro. Mulane nek wong Jawa ngarani istilahe pangeran katon. Mula kula kadang nalikane mantuk ten Pare ngrika ketemu kali dulur teko Mbah. Sampeyan aja lali nang gone kuburan, ziarah kubur supaya uripmu enak sak terusé. Dalam rangka napa niku birrul walidain bagusi dumateng tiyang sepuh kalih. Dados tiyang sepuh niku perjuanganipun luar biasa kangge anak-anakipun. Mila saking menika kewajibanipun anak nika berbuat baik dumateng tiyang sepuh. Mpun ngantos sampai durhaka ngoten. Kita tasih artriyin sering kepireng dengan ceritane sinten Malin Kundang. Niku napa anak sing duraka dumateng tiyang sepuhipun. Nalikane kula SMP niku maos ten buku bahasa Indonesia enten cerita batu menangis. Lah niku ceritane tiyang estri melampah wong tuane niku kari. Dalam perjalanan nang pasar ditakoni karo wong sapa iku, Mbak? Buruhku, padahal ibuke dhewe ngoten. Akhire ibuke niku wae wis mboten kuat, akhire ndonga. Anake niku wae dadi watu, dadi mulai teko ngisor niki dadi watu, posisine nangis sebagai nama bentuk getun. Kadung wong tuane wis nyabda, akhirnya anak niku dadi watu. Lan niku enten kisahe napa batu menangis. Merga napa durakane anak dumateng tiyang sepuhipun. Merga napa wong tuane dhewe kok dikatakan sebagai pembantu. Dadi nek njaluk apa-apa njaluk dituruti. Mulane enten kisah di napa anak niku njaluk sepeda motor nang ibuke. Ibuke gak mampu, kate ibuke malah kate dipateni sampai kantos ngoten niku wau. Masya Allah, pergaulan luar biasa. Jadi hak-hak orang tua menika kadang-kadang diabaikan. Sedherek ingkang mulya saking agenge napa hak orang tua dumateng kula panjenengan sedaya, sehingga kula panjenengan sedaya menawi boten menyampaikan hak kalau wau napa Allah ngancam dengan ancaman ingkang ageng sanget. Sedherek ingkang mulya, orang tua menika adalah pintu surga yang tengah. Nggih, napa istilahnya beruntung menawi tasih gadah tiyang sepa sing dalam ramutan. Terus suatu kerugian ketika mboten ngeramut wong tuwa, maksudnya ora oleh pengampunan mergo mengabaikan ngeramut nang gone wong tuwa. Menika adalah merupakan suatu kerugian. Padahal tiyang napa wong tuwa niku adalah perempuan ingkang mulia kan ngoten. Terus nasib Daria kan ngoten. Ibu wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah kan ngoten. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi. Jadi napa istilah ibu niku 2 atau 3 kali dibanding ayah ngoten. Mila suatu saat enten kan pertanyaan, ya Rasulullah sinten tiyang ingkang kelaku kedah kula saeni? Ummuka, sumaman ummuka, sumaman ummuka, sumaman abuka. Dadi enten tiyang Arab tangglet dumateng Nabi, sinten tiyang ingkang kedah kula perbaiki, kula pergauli kanthi sae? Dijawab, ibumu. Manten ngoten, ibumu. Manten ngoten, ibumu. Manten ngoten, baru bapak. Dados napa ibu niku 3 tingkat dibanding ayah ngoten.
Jadi di antara dua orang tua niku ibu 3 tingkat dibanding ayah. Bila saking menika perhatiane wong tua wedok nang anak niku luar biasa dibanding tiang jaler nggih. Masalahnya apa? Yang mengandung, yang menyusui, yang melahirkan. Jadi hubungan antara orang tua nang anak niku nggih kasih sayang ingkang luar biasa. Mila saking menika misalnya enten anak sing boten syukur dumateng tiyang sepuh, menika nggih ageng sanget dosanipun ngoten. Sebalikipun menawi kula panjenengan sedaya menika berbuat sae dumateng tiyang sepuh kanthi sak sae-saenipun, menika nggih luar biasa. Kita eling ceritane Uwais bin Qarni, Uwais Al-Qarni niku termasuk tabiin. Jadi kejadian ini niku sesudah Rasulullah wafat. Rasulullah pesen koneke wong Yaman bakal teko jenenge Uwais Al-Qarni sampean njaluk donga nang gone wong iku. Akhirnya Pak Umar kali Pak Abu Bakar, Ali niku nek ana rombongan teko negara Yaman niku ditakokno. Niki ana jenenge Uwais Al-Qarni, mboten suatu saat teko tenan Uwais Al-Qarni. Ndi wonge niku ana di jaba nggone di luar. Dadi mboten mendekat tengene Masjidil Haram di luar kota. Akhirnya sinten Umar ngikut dugeni aku biyen dipesani karo Rasulullah supaya njaluk donga nang sampean. Teng mriku ternyata napa Uwais Al-Qarni niki orang tuanya niku dalam kondisi lumpuh, rewel. Wis lumpuh, rewel, penjalukane angel. Lah Uwais Al-Qarni niki sabari masyaallah ngatok. Nek kula panjenengan sedaya mungkin wis napa istilahnya wis bosen, wis gak telaten ngerawat wong tua. Lah Uwais niki telaten ngoten. Sehingga ten niku mendapatkan derajat dumone niku mandi ngoten. Dados ngoten niku wau misale melanggar napa hukukul walidain berdurhaka dumateng wong tuwa niku dosane ageng. Sebalipun menawi berbuat baik dumateng tiyang sepah niku nggih luar biasa ganjaripun. Sedaya ingkang mulya wonten kisah seseorang niku wong tuane niku wis di kamar kepingin mulih nang kamare dhewe ngoten. Aku mulih nang kamarku, lho iki kamare sampean duduk kamarku iki ngoten. Akhirnya boten kate napa rewel-rewel, ibu ini kok digendong dijak mubeng omah dibalekno teng kamare maneh. Lho ngoten niku wis ha iki kamarku padahal ya kamar sing ngebales apa kamar pertama mau. Dadi merga pun napa istilah pikun, dadi pun boten saged bedakaken napa niku wau tempat padahal niku wau nggih panggonane dewi. Dadi ibu niku digendong dijak mubeng omah diterno nang kamare maneh. Lah iki kamar kowe nang kamare dewi dudu kamare wong. Nah, padahal niku wau kamare dewi ngoten. Dalam kondisi napa pikun ngoten. Mula saking menika kula panjenengan sedaya nyuwun dumateng Allah mumpun ngantos dipun balekaken tenggene umur ingkang asor. Allahumma inni a'udzubika an urada ila ardalil umuri. Ya Allah, kula nyuwun pangreksa yen to dibalekno nang asore umur. Nggih menika dados pikun. Nek misale tiyang sepuh niku wau senajan umur 100 tahun nek boten pikun boten napa-napa. Tapi nek pikun ning ngrepoti. Jadi ngoten niku. Lah nek boten sabar nggih pun kalimat-kalimat kasar niku medal dumateng tiyang sepuh padahal niku larangan. Kata sangat cerita-cerita tentang napa
anak durhaka dumateng tiyang sepuhipun saken jenengan tingali ten pundi-pundi dan niku dungane wong tuwa niku langsung diijabah di dunya gak sampai ngenteni di akhirat. Dadi ngoten niku wau napa keramate wong tuwa ngoten. Mulane enten kan lagune Rhoma Irama niku wau judule keramat sampean pun hafal. Dados niku napa sebagian daripada contoh bahwa wong tuwa niku wau sebagai keramat kedah kula panjenengan sedaya menika ngatos-ngatos nek ngerampung tuwa sing tuwek. Lah kula panjenengan sedaya nggih nyuwun pangreksa dumateng Allah pun ngantos kula panjenengan sedaya menika dipun barekaken dalam asare umur nggih menika dados tiyang ingkang pikun. Dan ngoten niku nggih dosane tiyang ingkang uququl walidain durhaka dumateng tiyang sepuh. Kathah sangat cerita-cerita ingkang berkenaan berkaitan kalian kejadian ngoten niku wau. Mugi-mugi Allah melindungi kula panjenengan sedaya saking napa dibalekaken dalam keadaan pikun sehingga ngerepotaken dumateng tiyang sanes. Semanten saya kula bakbeli wonten karsan ngasangasanipun Allah, bakbeli wonten kekeliruan menika saking kurang pribadi kula piyambak kula nyuwun pangapunten. Wabillahi hidayah wa taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.